Iki sing 70 punjul barang enek iki. Hati-hati wis ning gapurane kuburan kuwi. Kari jongkrok ning ngene tok kuwi. Lah awakmu lek ndelok TV ki jajal hitungan selebritis ki lak ra enek sing umure dawa ta. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Sapalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irina, Yana Zain, misanan kula Zulia Perez. Nom, Dr. Os, sampean apal ndelok TV kok. Mangkit mulai Kiai wiritan, ya ora ndelok TV barang ngene iki karo wong ayu ki mripatku ya nah. Sampeyan terus sing jenenge Dr. Os ka. Sing tukang ngomong kesehatan gitu, ketelu songo. Sampeyan terus jenenge Preti ndek lemu kae, ketelu 5. Sampeyan terus lembe garwane Najwa Shihab nggih. 48. Dereng dangu Mpok Alpa 35. Lha ponakane bojo kula 28 taune mati sapa? Vanessa Angel. Tenang. Nek donya iku lek umur swidak wis masyaallah. Wis mari kita berdoa bersama, muga-muga awake dhewe sing rawuh iki diparingi panjang umur barokah. Mari ning donya terus dipindah ning alam keempat. Jenenge alam kubur. Ning alam kubur. Mula sampe delok ning Jawa ki duwe tradisi. Wong ki lek rabi, enek ucapan selamat menempuh hidup. Jane ora wong rabi tok jane. Bayi sing lahir ki ya ngono jane. Wong mati ki jane sing pantes dikai ngono kuwi. Enek bayi lahir ya selamat menempuh hidup. Mergo teko alam kandungan pindah nang alam dunya. Tas dadi manten ki selamat krono dari hidup sendiri menjadi hidup sepasang suami istri. Lah wong mati ki jane sing pas ya dikai ucapan kuwi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal Kangto, selamat menempuh hidup baru. Lho pokok wani. Lho iya, mula wong Jawa ki lek bayi lahir dadi manten, wong mati sama delok lak dislameti. Nggih napa nggih? Lho slametan ki ndongakne, sing lahir didongakne muga-muga dadi anak sholih sholihah. Sing rabi didongakne muga-muga keluargane sakinah mawaddah warahmah. Sing mati didongakne muga-muga dosane di ngapura ngamale ditampa karo Allah. Mula wong Trenggalek iki cerdas. Nalikane duwe bayi ya dislameti, nalikane ngrabek ya dislameti, nalikane mati ya nyapa mergo wong telu kuwi pindah alam. Ngono lho. Mula dislameti lah, slametan ki intine mek loro, siji ndongakne, loro sedekah. Ya kuwi sing paling utama. Bayi lahir lak didongakne jenenge brokoan. Nggih napa nggih? Engko wong dadi manten lak didongakne jenenge meteri, lek cara wong Blitar, utawa walimah manten. Engko wong mati lak didongakne neh, jenenge mulai 7 dina, 40. Jadi cerdas wong awake dhewe iki wong cerdas, Pak. Lah lek kono mati ra dislameti, pancen ra seneng donga kono. Nggih rada cetil pisan. Oke. Wes. Bareng kono pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Ngapunten Bu, mungkin suami panjenengan wis enek sing pindah. Orang tua jenengan, mungkin anak jenengan, mungkin cucu jenengan lho Pak wis enek sing pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Pirang tahun ning kuburan wallahu a'lam. Bahkan manusia kuwi akeh sing ning kuburan karo ning donya ki dawa nang kuburan. Lho Imam Nawawi niku umure sekitar 45 tahun, ning kuburan wis 800 tahun kok. Imam Syafi'i niku umure sekitar 54 tahun, ning alam kubur wis 1200 tahun kok. Sunan Ampel ki ning kuburan sekitar 540 tahun kok. Akeh wong iki saiki ning kuburan karo ning donya ki lho dawane kuburan. Ngono ki lek kubur donya ki. Ning sawah sampai ra Jumatan. Wong e teko. Kubroke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur kowe. Aku ki Jumatan. Lho nggih. Donya iki kok uber kaya ngono saiki wis akeh kok sing dawa ning alam kubur kok. Mari ning alam kubur terus dipindah malih alam kelima jenenge padang mahsyar. Tanah luas tanpa batas. Jadi ngene yu, soalnya wong wis kabeh ning kuburan mati kabeh. Jadi terus kiamat jenenge. Kiamat iki donya dirusak, langit tumpah,
bintang, bulan, meteor, planet bertabrakan, air laut tumpah, gunung berterbangan, orang dicekam rasa takut. Akhirnya menusuk akhir zaman mati kabeh. Akhirnya ditimbali malaikat tukang jabut nyawa. Piye kat pun telas Gusti, mati kabeh. Nggih, kari sapa kula tok. Ya wis nyawamu jabutan. Akhirnya malaikat jamal jabut nyawane dhewe. Wis gak enek sing urip kejaba Allah. Bar ngoten cendheke crita karo Allah diturune udan suwene 40 dina, bar udan 40 dina iki manusa dibangkitne malih. Ya ini jenenge akhirat. Dimintai pertanggungan jawab. Tukul dawe ulama enek sing dawuh bagi tanaman di musim semi tukul bangkit neh Pak. Enek sing wajahe tambah ruwesik, tambah ayu, tambah glowing, tergantung amale. Mergo ning donya iki petuk tangga dulur kanca gelem takon, gelem sumeh, rewang ki tersenyum ora merengut. Besok wajahe tang kolam kubur ya berseri-seri. Enek sing wajahe mencureng. Mergo lek petuk tangga ora tau takon lek maido mek rewang, lek rewang mek maido. Besok enek wong iyan. Ketoke cedheke tukang nyoteng ketoke. Iki bojo wajahe iki mencoreng ngoten. Ya tergantung amale yu. Bangkit alam kubur tergantung amale. Enek sing tangan iki tang alam kubur mencorong penuh perhiasan. Mergo ning donya lek petuk sapa ngejak salaman dhisik, ning donya lek nek kotakan mlaku ngelungne, tangane dige sedekah, kuwi mencorong. Enek sing tang alam kubur tangane kepleh. Mergo ning donya lek rewang tukang ngentit iwak. Yo, wonge teka. Ketoke lungguh mburi wonge. Wonge rada kuru ta? Dadi tangi iki ngene tangane. Mergo ning donya senengane dilak dulu mulih karo bekem iwak. Nagosari diadahi, jenang diadahi. Wah titenono besok ning ngono. Nggih, nek sing mlaku niki mak jelek gagah rusa. Mergo sikile sregep ke jamaah nang musala, sikile sregep ke silaturahim, sikile sregep ke pengajian. Nek sing tang kolam kubur lek mlaku dingklang karo jurit aduh mergo ning donya tukang melu karnaval karo joget. Lha kok ning donya hati-hati kowe yo. Ojo ning alam kubur. Nek kene enek ora ahuke. Enten apa mboten? Enggak enek, mending Pak Lurah. Sip aja Pak Lurah, mesakne rakyatmu. Busuk ning kono aduh. Mergo yo ditenan. Mula nek karnaval joget aja miyok. Besok timbang tang. Tenan aja miyok. Aja miyok. Besok ning kono aduh mergo bene lek desa liya enek bene, sing penting jati prau aja. Lek Pak Lurah enek ning karnaval kuwi berarti gak mesakne rakyate. Enek. Ahu enek. Aku winane ngaji ning Trenggalek ning Kecamatan Durenan. Pak Lurah iki tak omongi Pak Lurah. Sok ning akhirat ki enek wong mlebu swarga. Mergo enek eri ning dalan disingkrihne. Mergo iki ganggu wong liwat, terus disingkrihne karo Allah diapresiasi, dikai penghargaan. Lah kok dilebokne swarga mek lantaran nyingkrihne eri ning dalan, akhire wong liwat dadi penak. Hati-hati Pak Lurah, sok enek lurah mlebu neraka mergo nyapa ngenek ning karnaval ganggu wong liwat aku ngono. Lurah iki menteleng karo muni tanggemu omong apa? Kula wau munggah niku ya kaget. Biasane kula iki lek munggah langsung ngaji, tibane acarane lagi dimulai. Ya lagi teng mriki niki biasa lek wis rokal niku kula munggah niku ya ngaji. Tibane jek enek sambutan panitia, sambutan Pak Lurah. Ya siji desa siji cara menawi nggih. Ya wayahe kan kula ngenteni ning kono gek terus akurene terus ngaji. Aku kadung ning kene kisinan ya mudhun aku mau. Ya ora penak aku malihan. Jantokno tak anteni ning kono kan karo Madiang kan ya enak. Para hadirin, kalau kita bicara Isra Mi'raj, yang ada di benak kula karo panjenengan adalah turune perintah salat. Salat itu ibadah.
Lah semua ibadah itu arahnya datang akhirat. Ibadah niku orientasine akhirat. Ibadah itu pada hakikatnya adalah untuk akhirat. Ibadah niku mboten kangge dunya, ibadah niki kangge sangu lek wis nang akhirat. Para hadirin, ada hal yang harus kita yakini dalam hidup ini, bahwa manusia itu oleh Allah diciptakan sebagai makhluk yang abadi. Jadi manusia niku karo Allah lek wis digawe urip niku urip terus. Jadi manusia ki lek wis urip ora iso mati. Lek wis urip terus. Lah winginane teng Jati Prawu enten wong mati lho Pak Lukman. Niku lek cara Kanjeng Nabi mboten mati tapi pindah. Jadi mati ki istilah pindahe wong Jati Prawu, tekan Jati Prawu pindah nang alam barzah, pindah nang alam kubur niku jenenge mati. Lek wonge panggah urip. Wonge mboten mati ning alam barzah ki jek panggah urip wonge. Buktine nalikane jenengan liwat kuburan karo Kanjeng Nabi diperintah kongkon nuluk salam. Di jenengan ki lek liwat kuburan kudu nuluk salam ngene sing ning kuburan. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Lho. Inna insyaallahu bikum lahiqun. Lah Kanjeng Nabi dawuh kowe ki lek liwat kuburan nuluk salam. Kenal ora kenal salamu panggah dijawab. Lho lek ngono wong ning kuburan iki urip napa mati yo? Ora patek kompak. Pak Lurah niki wau uluk salam teng panjenengan, berarti jenengan urip napa mati? Urip. Pergo sampean iki urip karo Pak Lurah diuluki salam, ngono lho. Ya, kula ya ngono, sampean kenal ora kenal, salam kula iki panggah sampean jawab. Lah nyapa sampean kok jawab? Mergo sampeanku urip. Mula cok enek to musala iki pujian buanter pendak malam Jumat ahli kubur balinang. Berarti lek mulih iki urip apa mati? Sampean bar pengajian pra yo mulih. Lah nyapa sampean kok mulih? Urip. Niku kitabe jenenge Anawadir ndawuhne roh niku lek Jumat wangsul teng keprabone. Lah nyapa kok mulih lho pancen urip kok. Engko lek sing ning omah ki kok deres Quran, ning sing omah ki kok apa ki jenenge jamaah. Niku wangsul niku roh ning alam barzah ki seneng. Lho lek ngono urip-urip mboten mati wong nyatane mulih kok. Pendak Jumat. Ngono kuwi enek sing ngentahi. Lho lek ngono ziarah kubur aja jemuah, engko salipan dalan. Wong alami wis beda kok salipan dalan. Mula teng Jati Prawu niku enek ibadah jenenge yasinan. Enten. Enten tahlilan. Enten kirim arwah. Enten slametan. Yasinan, tahlilan, kirim arwah, slametan niku ibadah sing ganjarane iki dikirimne ngene sing ning alam kubur. Berarti sing ning alam kubur urip napa mati? Awakmu ki ndek bojo ning sawah yu terus kok kirim, berarti sing ning sawah urip apa mati? Mula sampean ki yasinan tahlilan iki mergo kono jek urip, dikirim ngono lho. Mula nyelameti wong mati aja diwatesi. Kadang wong Jati Prawu mek 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu. Kok wis nyewu ki terus muni entek slametane. Bar 1000 terusno 1075 1250. Mula lek kiai nek tradisi jenenge khaul. Mergo ning kono ki jek urip. Jek urip. Jek urip. Lah awakmu diomongi mek mendeli ae. Lho nggih. Mula kirim arwah mriki tasik wonten nggih. Lho, enten lari niku gak tau nyelameti wong tuwani. Niki teng kitab namine Ar-Ruh.
nek mboten Ar-Ruhan Nawadir karyane Syihabuddin Al-Qalyubi. Niku enek bocah gak tau nyelameti wong tuane, terus akhirnya dalu mimpi petuk bapake. Bapake wis mati, terus mimpi. Nah ning jero mimpine iki diomongi karo bapake, "Lho Pak Lukman kok ge dalil mimpi to ngeten lho Pak. Mati ki rena loro. Siji enek mati nyawane dijabut gak dibalikne, niku jenenge mati bablas. Nomor loro mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh, iku jenenge turu. Jadi wong turu niku mati, cuman nyawane iku dibalikne neh. Mula dongane tangi turu lak Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Artinya ngeten, wong lek tangi turu kok ndonga ngeten, alhamdulillah Gusti, jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula lho. Jadi wong turu ki mati. Mula nek dawuh annaumu akhul maut, turu ki dulur lanange mati. Mula lek enek wong ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge mati. Mula yu lek sandingmu enek sing turu, sampean muni sing banter iki diterusne apa diinepne. Mergo wonge mula lek sandingmu enek sing teklak-tekluk, tulung ndang diwacane surat Yasin. Mergo wonge arep kene lho yu. Wes. Awas lek sing turu, tulung ndang dibengoki iki diterusne apa dinepne. Wong turu niku mati. Lek enek wong turu ngimpi petuk wong sing wis mati, berarti wong loro ini ketemu di alam kematian. Jenengan sare kan mati. Lah terus jenengan mimpi petuk wong tuane sing pun sedo, berarti sampean ketemu ning alam padha sedone ngono lho. Lah mula lek Ibnul Qayyim iki nek digawe dalil. Ngoten lho. Lah niki nek bocah mimpi petuk bapake sing pun sedo. Di dalam mimpinya bapake muni ngene, "Le, kowe iki aja pelit-pelit to karo bapak. Kowe iki lek mangan kok lawuhmu gerih apa pindang, kok enek kucing nang sandingmu. Gak ketang dasi apa buntute, sedekahno nang kucing li. Kowe cilik kangge awakmu tapi gede kangge bapak nang alam barzah. Jenengan iso mbayangne jenengan sedekah ndas gerih, sedekah buntut gerih, ndas pindang buntut pindang. Kok niat iki ganjarane kangge wong sing wis ninggal niku ditampa gede Pak nang kono. Mergo nyapa kono ki jek urip, jek butuh amalane awake dhewe. Ngoten lho. Mula ning kene kan urung enek to wong slametan beleh gerih. Lho apa meneh sampean beleh pitik apa meneh beleh wedhus. Lho ditampa gede Pak sedekahan ganjarane dikirimne nang kono. Apa meneh jenengan nglebokne dhuwit ning kotak apa nglebokne dhuwit nang amplop. Akeh 10.000, arwahe kok tulis akeh 96. Malaikat nek ngedom iki piye? Loh tapi tuh kok ini gerih kan joleh, tapi lek dijemong 96 ora mek dilati tok. Lho lek ngono kirim arwah niku ganjarane teko, mergo ning kono ki jek urip, ngoten lho. Mula wae di tradisi mula lek arep Ramadan, ku lek niki enek musala, enek khatmil Quran, enek kirim arwah sampean titip. Kuwi ganjarane kirimno ngene sing wis sedo, niku teko, mergo kono ki jek urip ki lho yo. Jek urip. Ngono lho. Kuwi kirim apa meneh slametan beleh wae. Dene enek ora wong slametan. Terusno, ning kono ditampa gedhe. Wonten kitab Arus didhawuhi jenengan ki lek sedekah apa ae terus ganjarane kok kirim ning ngene sing wis sedo. Niku karo Allah dideleh nang lengser. Engko terus Allah ngutus malaikat ki terno ngene Yutun, ngene Yujah, Yusri sing ning alam kubur, ngono lho. Niki enek satu riwayat, enek riwayat malih. Niku lengser niku karo malaikat mek dideleh nang alam barzah. Engko roh dhewe-dhewe. Jukuki dhewe-dhewe. Oh iki kok ngene anakku, iki kok ngene anu.
Niku enten riwayate, Pak. Ngoten lho. Mergo nyapa kono ki jek urip. Urip. Iku enek dawuh ngeten tu'radu a'malul ahya'i 'alal mautah. Barang sing dilakoni wong ning donya niku diketok ning ngene sing ning alam barzah, Pak. Jadi hari ini wong tua jenengan sing pun sedo seneng roh jenengan ngaji iki. Fa in ra'au hasanan farihu dawe Kanjeng Nabi. Kok nalikane wong ning alam kubur ki eruh keluargane pengajian, keluargane deres Quran, keluargane silaturahim, keluargane sedekah, farihu mereka gembira. Fa in ra'au su'an kok ning kono ki ngerti lek keluargane ning Jati Prau nglakoni ketidakbaikan, kemaksiatan, alu Allahumma raj'anhu, mereka berdoa ya Allah kembalikan keluargaku menuju jalan yang benar. Jadi kono ki jek urip, wong ora iso mati, urip kono ki. Mulolehmu selamatan ki terusno. Selamatan. Selamatan. Ngono aja pelit-pelit. Kene nek wong pelit gak patek selamatan. Wong ya teko. Gawe kacamata apa ora? Winginane aku muni ngono wis gawe kacamata lek kok dicowopote itu. Tenan niku kirim arwah dadi ning kono ditampa. Mula wong ning kono ki sampe enek dawuh ngeten lho, Bu. Lek ning kono ki urip sebagai bukti bahwa mereka di sana masih hidup. Niku tibane wong mati anyar iki ning alam barzah iki dipapak karo sing mati lawas. Jadi tibane ning alam kubur iki enek panitia pemapakan. Lho tenan. Jadi lek enek wong mati wong Jati Prau sedo nggih. Langsung mlebu alam barzah. Iki nek gapura gudi terus moro-moro nek sing muni assalamualaikum, waalaikumsalam. Duh. Yo kok sampean? Heeh. Lho sampean ora mati tahun 2000. Heeh. Lho sampean nyapa ning kene? Mambengi kanca-kanca rapat diputusne aku kon mapak awakmu. Terus akhirnya sing mati lawas takon karo sing mati anyar. Piye yo kabare Jati Prau? Saiki Jati Prau lurahe anyar. Mau maju saiki jalan emprit kae dicor saiki. Ya Allah. Wingirane ning Jati Prau enek pengajian yo ning jalan emprit Pak Lurah pidato cek diluke wis dibungoki kok. Ya diceritakne Pak Lurah ngono kuwi. Ya diceritakne ngono kuwi. Malah Pak Lukman urung wayahe pidato diunggahne kok. Wonge kelejingan terus mudhun. Ngono kuwi diceritakne Pak Lurah. Lha diceritakne. Malah Pak Lukman kaya wong bingung, kudu ngombe degan, kudu ora, kudu ngombe degan. Arep ngombe kok durung kok ceramah, ora ngombe kok pengen. Diceritakne ngono kuwi. Iyalah, tas nek pengajian heeh. Lah awakmu kok roh yo aku bar pengajian kae terus mati, heeh. Enek sing wedi muni cangkemmu ngono. Wedi, sing muni wedi. Jadi alam barzah iki jane lek wonten kitab didhawuhi ya kaya alam donya ngeten iki. Lho artine ning kono apa urip, ning kono ki urip. Mula teng mriki tasik wonten nggih tahlilan barang. Tahlilan itu hebat. Ibnul Qayyim dawuh waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qira'atin tasilu ilai. Uang ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane nalikane ning donya siji. Waqad yang qati'u anu bidu'ain didongakne. Aw sadaqatin utawa disedakoi. Aw istighfarin utawa dijaluk ning ngapura. Aw sabihatin utawa nalikane urung haji amanah nok kaji. Au qiraatin utawa diwacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis itu. Lah didongakne, disedakoi, dijaluk ning ngapura, diwacane ayat Quran utawa zikir iki lek ning Trenggalek satu paket sing jenenge Jadi tahlilan kita ternyata iso ngendhek siksane wong ning alam barzah, Pak. Mula sampean ki tak jaluk melu tahlilan, nyenengne wong sing wis sedo kuwi lho. Mergo wong isih wis sedo lek ditahlil niku lek dawuh Ibnu Qayyim siksane iso dilereni. Siksane iso dilereni.
Niki dalile clear, ora usah diperdebatne kok ana wong muni yasinan ra nek dalile. Wong Ibnu Qayyim ki dawuh didongakne. Ning kene yasinan didongakne nggih. Kala Allahumma firlahu firlahum kan. Terus kene yasinan enek nyanyi apa ya? Yasinan enek tangane. Ya kuwi bisa dakotin, bisa dakoi. Yasinan enek tangane. Yo dijaluk ning ngapura nggih. Yasinan prawyane ayat Qur'ani kulhu falak binas akhir surat Al-Baqarah enek zikire kuwi lek dikirim ning gene sing pun sedo niku Daik Ibnu Qayyim iso ngendhek siksane wong sing wis mati. Mula melu tahlilan. Tahlilan. Diomongi mek menteleng. Ngono lho. Yo Slametan nggih. Lho sampe enek cerita, Pak. Enek mbok rondo niku wedok. Kowe iki tak omongi kok do mentelengi karepmu piye to kuwi? Ora aku lek muni bener apa salah. Aku muni enek rondo wedok, rondo yo wedok. Lah yo kan yo bener to yo. Jan repot karo Jati Prawi. Marakne kadung kesuwen ngrungokne pidatone Pak Lurah. Boten Pak Lurah. Pak Lurah. Oh Pak Lurah. Lurah sampean iki hebat lho, blas ora ngomongne pajak iki lho. Nggih napa nggih? Lurah ora ngomongne pajak wis lagi muni. Oh wenyih men. Lurah sampean iki mek njaluk Fatihah kan wis mening ta. Nggih napa nggih? Aku winginane yo anek lurah tak bilani. Lho kok mulih ki nyangoni ta. Heeh, lurahe wedok ning Kediri. Padahal wedok lo nyangoni, lanang ora nyangoni. Pak Lurah kere. Tadi duit tak nyangoni. Bengkoke tak sewakne. Enek mbok rondo niku wedok adik randi bojo. Duwe anak lanang umur 6 tahun, anake dilebokne TPQ terus teng mriki. Dilebokne TPQ terus karo guru TPQ diwulang pertama kali. Niku kon konekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Le. Derekne Pak Ustad. Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah ki langsung nerokne Bismillahirrahmanirrahim. Enek bocah yatim umur 6 tahun ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Allah langsung nimbali malaikat Jibril dalam Gusti mara ning alam barzah, mara ning alam kubur. Omong ana malaikat sing tukang nyiksa manusa ning alam kubur kon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Lho enten apa Gusti? Aku enggak penak bahasa penake. Aku enggak penak dadi pangeran. Lek enek bapak kok duwe anak. Lah kok anak iki ngarani aku. Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku artinya dengan nama besar Allah yang Maha Pengasih lagi Maha anake lho ngarani lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anake ngarani aku. Apa aku arep penak lek nyiksa bapake? Coba jenengan bayang. Padha karo ngene lho. Wong Jati Prahu ki wis kondang ngrasani Pak Lurah. Awakmu lek golek utangan gene Pak Lurah mesti diwehi. Atik wong sak Jati Prahu kabeh omongane ngono kuwi. Ngono ki lek sampean utang ngene Pak Lurah ora ngwehi kan ya ora penak. Mergo wis kadung kondang Pak Lurah lek diutangi penak. Padha karo ngene lho. Awakmu ngundang ngaji kok Pak Lukman hus ora gelem disangoni umpamane. Gek iki wis kondang ning YouTube. Pak Lukman lek ngaji disangoni ra gelem. Ngono ki lek aku arep nampa sanggo panitia kan ya ora penak mergo wis kadung kondang lek disangoni ora tau gel. Ya untungnya aku kok gelem. Lho mek gara-gara bocah ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim
wong tuane ning alam kubur niku siksane dilarani niku mek bismillahirrahmanirrahim. Napa malih suratul Fatihah, napa malih tahlil. Dek ora enek wong jati prau kirim ngene wong tuane mek bismillah tok ora enek. Khususan khosah bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim ra enek. Minimal khususan khosah bapak ibu lahumal fa. Lho kaya ngene kok cek takon didalile. Bu tahlilan nggih. Selamatan nggih. Mergo nyapa kono ki cek butuh transferan teko gene awake dhewe. Nggih napa nggih? Wis deal nggih lek ngono manusa niku mboten mati, manusa niku mek pin. Mula kanjeng Nabi dawuh ju'ila lakumul abadu illal intiqal. He wong jati prawu. Kowe iki ora iso mati, awakmu ki mek pindah. Biyen awake dhewe iki ning alam roh pirang tahun wallahu a'lam. Mari ning alam roh dipindah ning alam kedua jenenge alam kandungan. Pirang tahun rata-rata 9 sasi 10 dina. Mari ning alam kandungan dipindah malih ning alam ketiga. Jenenge alam donya, Pak. Jenengan ditakdir Allah dadi wong Trenggalek. Kula sing asline wong Jember ditakdir dadi wong Blitar. Pirang tahun ning donya Kanjeng Nabi mboten memastikan ning donya Kanjeng Nabi mek ngarah-ngarah akmaru ummati ma baina sitin wa sab'in. Rata-rata umure wong ning donya, rata-rata umure wong jati prau ning donya ki mek 60 sampai 70 tahun. Punjul teko 70 enek tapi titik. Rata-rata usiane wong jati prau niku 60 tahun. Mula sing rawuh rene umur 59 punjul 10 sasi kurang 2 sasi. Ora sampai poso. Lha saiki golek umur 60 wis angel yu. Ayo saiki kabeh duwe HP. Jajal ketiken Google. Rata-rata usia penduduk Indonesia. Golek jawabane kepala 4, kepala 5. Niku pusat badan statistik niku ngomongnya BPS niku lho. Ning Indonesia iki rata-rata manusia iki umure 4 sampai kepala 4, kepala 5. Wis jajal awakmu tuku buku kosong yo terus kayak ana judul bukune kuwi usia tetangga kanan kiri. Catetono jajal. Wis catetono jajal wis mulai sesuk. Nah, aku ngitungi winginane umur 16 iki nek penyakit lupus pas loro SMA sedo. Rodok Jawa 31, 37, 42, 46, 53, 59, mudhun nek 56 kok. Munggah swidak iki wis angel. Iki sing 70 punjul barang enek iki. Hati-hati wis ning gapurane kuburan kuwi. Kari jongkrok ning ngene tok. Lah awakmu lek ndelok TV ki jajal hitungan selebritis ki lak ra enek sing umure dawa ta. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Sapalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irina, Yana Zain, misanan kula Zulia Perez. 6 Dr. Os, sampean apal ndelok TV kok. Ngangkit mulai Kiai wiritan, ya ora ndelok TV barang ngene iki karo wong ayu ki mripatku ya nah. Sampeyan terus sing jenenge Dr. Os kae. Sing tukang ngomong kesehatan gitu, kayak 39. Sama terus jenenge Preti ndek lemu kayak 35. Sama terus lembe garwane Najwa Shihab nggih. 48. Dereng dangu Mpok Alpa 35. Nggih, ponakane bojo kula 28 taune mati sapa? Vanessa Angel. Tenang. Nek donya iku lek umur 60 wis masyaallah. Wis mari kita berdoa bersama, muga-muga awake dhewe sing rawuh iki diparingi panjang umur barokah. Mari ning donya terus dipindah ning alam keempat. Jenenge alam kubur. Ning alam kubur. Mula sampeyan delok ning Jawa ki duwe tradisi. Wong ki lek rabi, enek ucapan selamat menempuh hidup. Jane ora wong rabi tok jane. Bayi sing lahir ki ya ngono jane. Wong mati ki jane sing pantes dikai ngono kuwi. Enek bayi lahir ya selamat menempuh hidup. Mergo teko alam kandungan pindah nang alam dunya. Tas dadi manten ki selamat krono
dari hidup sendiri menjadi hidup sepasang suami istri. Nah, wong mati ki jane sing pas ya dikae ucapan kuwi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal Kangto, selamat menempuh hidup baru. Lho pokok wani. Lho iya, mula wong Jawa ki lek bayi lahir dadi manten, wong mati sama delok lak dislameti. Nggih napa nggih? Lho slametan ki ndongakne, sing lahir didongakne muga-muga dadi anak sholih sholihah. Sing rabi didongakne muga-muga keluargane sakinah mawaddah warahmah. Sing mati didongakne muga-muga dosane di ngapura, ngamale ditampa karo Allah. Mula wong Trenggalek iki cerdas. Nalikane duwe bayi ya dislameti, nalikane ngrabekne ya dislameti, nalikane mati ya nyapa mergo wong telu kuwi pindah alam. Ngono lho. Mula dislameti lah, slametan ki intine mek loro, siji ndongakne, loro sedekah. Ya kuwi sing paling utama. Bayi lahir lak didongakne jenenge brokoan. Nggih napa nggih? Engko wong dadi manten lak didongakne jenenge meteri, lek cara wong Blitar, utawa walimah manten. Engko wong mati lak didongakne neh, jenenge mulai 7 dina, 40. Jadi cerdas wong awake dhewe iki wong cerdas, Pak. Lah lek kono mati ra dislameti, umpamane ra seneng donga kono. Nggih rada cetil pisan. Lho nggih. Wes. Bareng kono pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Ngapunten Bu, mungkin suami panjenengan wis enek sing pindah. Orang tua jenengan, mungkin anak jenengan, mungkin cucu jenengan lho Pak wis enek sing pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Pirang tahun ning kuburan, wallahu a'lam. Bahkan manusia wis akeh sing ning kuburan karo ning donya ki dawa nang kuburan. Lho Imam Nawawi niku umure sekitar 45 tahun, ning kuburan wis 800 tahun kok. Imam Syafi'i niku umure sekitar 54 tahun, ning alam kubur wis 1200 tahun kok. Sunan Ampel ki ning kuburan sekitar 540 tahun kok. Akeh wong iki saiki ning kuburan karo ning donya ki lho dawane kuburan. Ngono ki lek kubur donya ki. Ning sawah sampai ra Jumatan. Wong teko. Kubluke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur kowe. Aku ki Jumatan. Lho nggih. Donya iki kok uber kaya ngono saiki wis akeh kok sing dawa ning alam kubur kok. Mari ning alam kubur terus dipindah malih alam kelima jenenge padang mahsyar. Tanah luas tanpa batas. Jadi ngene yu, solek wong wis kabeh ning kuburan mati kabeh. Jadi terus kiamat jenenge. Kiamat iki donya dirusak, langit tumpah, bintang, bulan, meteor, planet bertabrakan. Air laut tumpah, gunung berterbangan, orang dicekam rasa takut. Akhirnya menusuk akhir zaman mati kabeh. Akhirnya ditimbali malaikat tukang jabut nyawa. Piye kat pun telas Gusti, mati kabeh nggih. Kari sopo kula tok ya wis nyawamu jabutan. Akhirnya malaikat jamal jabut nyawane dhewe, wis gak enek sing urip kejaba Allah. Bar ngoten cendheke crita karo Allah diturune udan suwene 40 dina, bar udan 40 dina iki manusa dibangkitne malih. Ya ini jenenge akhirat. Dimintai pertanggungan jawab. Tukul dawe ulama enek sing dawuh bagi tanaman di musim semi. Tukul bangkit neh, Pak. Enak sing wajahnya tambah resik, tambah ayu, tambah glowing, tergantung amale. Mergo ning donya petuk tangga dulur kanca gelem takon, gelem sumeh, rewang ki tersenyum, ora merengut. Besok wajahnya tang alam kubur ya berseri-seri. Enak sing wajahnya mencureng, mergo lek petuk tangga ora tau takon lek maido mek rewang, lek rewang mek maido. Besok enek wong ya. Ketoke cedheke tukang nyoteng ketoke. Nggih. Dudu wajah iki mencoreng ngoten. Ya tergantung amale yu. Bangkit alam kubur tergantung amale. Enek sing tangan iki tangko alam kubur mencorong penuh perhiasan. Mergo ning donya lek petuk sapa ngejak salaman dhisik, ning donya lek enek kotakan mlaku ngelungne, tangane dige sedekah, kuwi mencorong. Enek sing tangko alam kubur tangane kepleh. Mergo ning donya lek rewang tukang ngentit iwak. Yo, wong teko ketoke lungguh mburi wonge. Wonge rada kuru ta? Dadi tangi iki ngene tangane. Mergo ning donya senengane dilak dulu mulih karo bekem iwak.
Nogosari diadai, Jenang diadai. Wah ditenono besok ning ngono. Nggih, nek sing mlaku niki mak jelek gagah dosa. Mergo sikile sregep ke jamaah nang musala, sikile sregep ke silaturahim, sikile sregep ke pengajian. Nek sing tangkon nang kubur lek mlaku dingklang karo jurit aduh mergo ning donya tukang melu karnaval karo joget. Lho kok ning donya hati-hati kowe yo. Ojo ning alam kubur. Ning kene enek apa ahu-ahuke? Enten apa mboten? Enggak enek, mending Pak Lurah. Sip aja Pak Lurah, mesakne rakyatmu. Busuk ning kono aduh. Mergo yo ditenan. Mula nek karnaval joget aja miyok. Besok timbang tang. Tenan aja miyok. Aja miyok. Besok ning kono aduh mergo bene lek disoli enek bene. Sing penting jati prau aja. Nek Pak Lurah enek ning karnaval iki berarti gak mesakne rakyate. Enek. Ahu enek. Aku pengen ngaji ning Trenggalek ning Kecamatan Durenan. Pak Lurah iki tak omongi Pak Lurah. Sok ning akhirat ki enek wong mlebu swarga. Mergo enek eri ning dalan disingkrihne. Mergo iki ganggu wong liwat terus disingkrihne karo Allah diapresiasi dikai penghargaan. Lah kok dilebokne swarga mek lantaran nyingkrihne eri ning dalan akhire wong liwat dadi penak. Hati-hati Pak Lurah, sok enek lurah mlebu neraka mergo nyapa ngenek nih karnaval ganggu wong liwat aku ngono. Lurah iki menteleng karo menit tanggemu omong apa? Nyomiyak ya. Enek ahuke nyomiyak. Wis sok tangi walang kubur. Hei, aja miyak. Miyak apa ya? Masa lek miyak cok ning kono tangi ora kubur. Deh, tenan. Bojoku arep miyak tak dendeni kok. Lek miyak cok tangi ora kubur. Aduh. Enek sing mlakune karo brangkang. Ya tergantung amale, Pak. Enek sing mlakune karo nglesot, enek sing mesak niki mlakune kaya ula, Bu. Sur mergo ning donya tukang marani bojone tanggane liwat lawang mburi. Sur. Lah sing lanang ning Malaysia lah kok lawang mburi dibuka terus men sur. Wonge teka. Wonge kuplukan putih apa ireng? Ireng. Kurang ajar iki nyek aku kowe iki. Mari ngono dipindah teng padang mahsyar. Niki alam kelima. Tanah luas tanpa batas, Pak. Niki wong salam donya kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Jati Prau niku kumpul teng mriku. Pirang tahun wallahu a'lam niku dawuh Kanjeng Nabi srengenge begitu dekat kami dari mailin kaya sak mil. Banyak orang yang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Hanya orang-orang yang dilindungi Allah yang selamat teng padang mahsyar ini. Termasuk kontra hadis 7 orang yang mendapat perlindungan di saat tidak ada perlindungan kecuali perlindungan Allah niku teng padang mahsyar. Mari teng padang mahsyar dipindah malih teng pundi? Teng hisab ditung amali. Sing apik dicatheti dilungni jenengan tampani tangan-tangan sing elek dicatheti dilungni jenengan tampani tangan kiwa. Karo buku nggawa buku catatan amal terus dipindah malih teng pundi? Teng mizan. Ya Allah, ditimbang amali. Mari ditimbang amali kongkon terakhir melewati sebuah jembatan penghubung antara surga dan neraka sing dawe ulama sirat, sing dawe wong Trenggalek siratal mus, sing selamat belok kanan mlebu swarga. Nauzubillah, sing gak selamat ceblok nuju neraka. Inilah proses kehidupan manusia. Manusia ki ternyata ndak iso mati. Manusia ki bener dawe Kanjeng Nabi mek intikal, pindah. Mula krana awake dhewe ki ora mati, mula awake dhewe ning donya kudu ibadah. Lho nyapa?
Mergo perjalanan kita masih panjang. Ada 5 tempat yang akan kita lalui: alam kubur, padang mahsyar, ditimbang amale, dihitung amale, ditimbang amale kongkon nguwat nang jembatan. Nah, 5 tempat perjalanan ini butuh sangu sing jenenge ibadah. Butuh sangu jenenge salat, deres Quran, jamaah, silaturahim, sedekah, pengajian dan lain sebagainya. Lho lek ngono sampean kudu sadar ibadah kuwi kangge sangu lek wis ninggalne donya. Mula ibadah itu punya nilai fungsi secara hakiki itu di saat awake dhewe wis ninggalne donya niki. Mula ibadah ki ora kangge ning donya, tapi kangge sangu lek wis ninggalne donya. Jadi ibadah ki kangge sangu lek wis awake dhewe masuk alam kubur, Pak. Disitulah butuh jenenge ibadah. Mula ibadah ki aja kok gathukne karo donya, Bu, ora gathuk. Sampeyan rasa gumun nek ning Trenggalek enek wong srewegep ibadah, hidupnya miskin. Enek wong nang Blitar ora tau ngibadah, salat ora tau, sauge. Lah nyapa? Panjang ibadah ki rungokno yo ora kangge sugih, ngibadah ki kangge sangu lek wis mati. Sampeyan nek ora duwe kesadaran ngene iki abot sampeyan nglakoni ibadah. Ora lho jenenge ibadah ra pedhot kok mlarati ra barbar. Lah rumahmu ibadah kangge sugih. Aja gumun lek ning Jati Prahu enek wong sregep salat duha, nandur pari kancane cengkal satun oleh sak ton, malah dhek sregep duha malah oleh sak. Pancen salat duha ki ora kangge panen. Salat duha ki kangge sangu lek wis mati. Lho lek sampean gathukne salat duha karo panen, sampean kok lek salat duha ora panen terus ora salat. Lho sampean kudu sadar salat duha iki kangge sangu lek wis mati. Ngono lho yo. Niki perlu tak aturi ning jenengan ben jenengan ora salah paham. Sampean duwe bojo sregep jamaah ning musala Al Ikhlas tapi melarat. Tanggamu ora tau jamaah blas. Selingkuh tok malah sugih. Akhirnya bojomu kok omongnya walah ya, kowe iki sregep jamaah nang musala iki lho olehmu apa? Omah sebelah iki lho ora tau jamaah selingkuh tok ndak kok ya sugih. Lah aku kudu piye tebuk mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Uteke awake dhewe ku utek materi, rumangsamu ki ibadah kok gathukne karo duit, ora gathuk. Ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Ngono lho yo. Ki ben sampean terpacu untuk salat. Ngono. Mula lek dingin-dingin sering tak atur ning ibadah ki kan kaya-kaya lho, Pak. Kaya-kaya kan ora eneng asile to. Ora lho sampean seprono-seprene iki lho salat njajal salate olehmu apa to. Ayem leh tanggoku ora salat yo ayem. Malah sing sregep salat darah tinggi andikne yo ora mudun-mudun. Malah sing ngrasa lati tensine normal. Mula gak kabeh wong Jati Prahu gelem salat. Mergo salat iki nak ya apa ora? Oke. Sampeyan iki lho pendak Ramadan poso lho, sok Ramadan poso olehmu apa jajal? Bener luwe. Mula gak kabeh wong Jati Prahu Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso yo ora nyaopo-opo. Ya apa ora yu? Kadang-kadang nuwun sewu Mas Tentara, ibadah iki diitung rugi kadang-kadang. Lah koyo kaji kuwi. Jajal, kaji awakmu mulih oleh apa lek kupluk putih ning Trenggalek oke. Lho kaji iki kelangan dhuwit lho Pak sampean. Nek kaji iki jenenge furoda, niku 750 juta. Ning kok Mekah Madinah mek 18 dina. Cobi. Lek wong ora sadar nek kaji dige sangu mati, ora milih ge tuku sawah, Pak. 750 juta iki wong sitok jenenge furoda. Tahun 2024 enek, 2025 ndak ada. Kabare 2026 enek neh. Tahun 2024 iki adik kula sak keluarga budal furoda, wong sitok 750 juta. Adik kula niku namine Raffi Ahmad. Model murah percaya ngono lho tak omong. Duh, kere. Lalu mangsamu Musdalifah ke Mbak Yuku misanan ya. Enek kaji jenenge plus niku 350 juta. Estimasinya hari ini 5 tahun Pak berangkatnya.
Lho 350 juta kok digene Mekah Madinah Pak MC. Ora mending tuku Pajero to. Lho nggih. Enek kaji jenenge reguler. Niku sakniki kabare diratakne antri 26 tahun. Niku mek 20 juta. Enek kaji sing lek sampean gelem langsung budal, murah 10 juta. Jenenge kaji amanah, tapi syaratnya kudu mati dhisik. Lho kaji ki larang yo. Arep budal kaji sak Jati Perahu diundang. Jadi Walimatu Safar, wis pira? Mulih kaji sing tamune kaya ngono, terope seminggu ora dibongkar. Bendina nek wong mara njaluk donga, atik ngingoni karo rawon. Pira kuwi sampean kaji? Atik wong Jati Perahu ki jan gregetne diaroh kaji sak elep, isine wong selikur sing gawa gula mek sitok. Apa ora ijan ngumet ngono ngrasakne sing kaji. Enek sing muni Lah terus pertanyaane nyapa wong Jati Perahu kok gelem munggah kaji? Mergo ning dodone iki enek iman, enek keyakinan. Lah aku ki urip terus. Lah kajiku ki ge sangu lek wis mati. Kuwi lho, lagi dhek gelem munggah kaji. Mergo wong ki lek ora kaji kok wis mampu. Kon milih karo Kanjeng Nabi. Wis oleh mati, wis milih Nasrani apa Yahudi. Wedi krana nyapa? Kita akan ada perjalanan panjang. Lho mula lek ngono genah, kaji ki kangge sangu lek wis mati. Mula wong lek ora kenal karo akhirat, emoh ibadah. Wong lek utek-utek donya, emoh mergo mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Sampeyan ngene. Donya ki tibane mek panggenane ngamal. Ora diwales. Lah akhirat iki panggenan diwales, ora kon ngamal. Sampeyan ki ning donya mek kon ngamal yu, mek kon pengajian, mek kon salat, mek kon poso Ramadan. Ning donya mek kon taraweh, kon jamaah. Mek ngono kuwi tok. Ora diwales. Lah akhirat ki panggenan ning diwales, ora kon ngamal. Dadi donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan. Lah ngono lho. Sampe ning donya aja njaluk panen, ora eneng. Ning donya ki Allah mekek kesempatan kon nandur tok. Ning donya ki panggenan bayar arisan, akhirat ki panggenan oleh arisan. Lah wong iki gelem melu arisan nek yakin oleh arisan, nek gak yakin ya moh. Wong iki gelem nandur mergo yakin panen. Lek ora panen, moh. Lah nyapa sampean gelem ibadah? Mergo sampean yakin lek ibadahku iki tak panen sok lek wis aku pindah ning alam kubur. Mula lek ngono tendeke ngomong ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sok. Sok. Mula nek awak budal jamaah takoni, "Yuk sregep jamaah olehmu apa?" Sok. Wek sregep pengajian olehmu apa? Wek sregep deres Quran olehmu apa? Wek sregep sedekah olehmu apa? Pak Lukmanmu pengajiane judulnya apa? Uang lek ora iman karo sok, ora iman karo sama dengan akhirat wis emoh ibadah. Mergo ngibadah karo Allah ora dipanen saiki tapi dipanen. Tuh. Genah. Sok. Sok. Wong mula redaksi Quran hudalil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Quran itu sebagai petunjuk orang agar bertakwa. Nah takwa ki iso muncul lek wong niku yu'minuna bil ghaib. Lek iman karo barang gaib lho Pak. Gaib ora ketok iki. Ora ketok iki bahasane Luqman sok. Wong lek wis iman karo barang gaib, iman karo alam kubur, siksa kubur, nikmat kubur, kiamat. Kuwi lagi wa yuqimunas shalah, lagi gelem salat. Mula wong Jati Perahu lek ra salat, mergo gak iman karo lek awake dhewe iki sok arep perjalanan jauh. Wis lek ora iman karo sok wis emoh kon salat, mergo salat ning donya nyak oleh lek wis iman karo sok gelem salat terus lanjute wa mimma razaqnahum yunfiqun lagi loman gelem infak mergo infak ning donya ndak oleh apa-apa oleh
sing tukang azan teng musala Al Ikhlas rawuh. Rawuh, aku tak takon, Pak, sampean sregep azan olehmu apa? Tak takoni saiki. Mula musolane teng pundi to Pak niki? Al Ikhlas sing pundi musolane? Oh wingi niki ta. Mula sampean delok sing azan ning musola iki lak panggah kuwi. Tahu ning musola Al Ikhlas azan royokan? Gak tahu. Lah nyapa mergo azan iki ning donya nyaonya ta. Delok sing azan kupluke lak panggah kuwi. Sarunge ya panggah. Ya jare Pak Lurah ngedom beras miskin, sugih barang lek melu antri. Lho mergo azan ki lek kok utek ning donya ora oleh apa-apa. Tapi lek sampean iman karo akhirat, khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing digaransi dipastikan masuk surga. Salah satunya kula sebut ni loro. Al mar'atus sholihah al muti'ah li zaujiha. Wong wedok sing sholihah sing taat karo Allah tur taat karo sing lanang iku mesti mlebu swarga. Hebat kaya wong wedok ibadah tapi lek karo sing lanang tukang getaan lawange swarga dikunci rapet. Kono batin terus omong ngono terus. Biasa iki golek wong wedok taat karo sing lanang yo angel. Iki sakmene iki sing basa karo sing lanang karo ora akeh ndi. Mboten basa. Apa enak blas? Kita enak. Niki wong tak mene wedok iki citoke sing maca karo sing lanang enak. Nek karo Pak Lurah basa. Lho tau ditukokne apa karo Pak Lurah awakmu? Tahu pisan itu kok BH. Lu suami jenengan kurang apa njaluk omah digawekne, njaluk motor mobil tukokne gelang kalung tukokne jilbab tukokne klambi tukokne. Apa gak diweni sampean? Dik, sawah sak parine PN, tegalan sak tandurane PN. Dik, omah sak isine PN, kamar sak isine PN, dompet sak isine PN, kandang sak isine PN, suwal sak isine. Sampai isine suwal lho diweni awakmu. Padahal bojomu ki sing dimani-mani isine suwal. Lho kok semer Pak Luman jajal bojomu lek ngising ning kali sing dibekem apane iki. Lho sawan basa karo Pak Lurah sae karena Pak Lurah kita diwajibkan hormat kepada pemimpin, tapi ingat suami panjenengan juga seorang pemimpin. Kulo batin mening. Lengge, wong wedok sholihah niku garansine swarga. Lah wong wedok sholihah iki minimal siji lek ngendikan karo sing lanang sing santun sama dengan basa. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, nggih siap Mas. Sampeyan ro gawekne kopi ganjaranmu ting telecek. Lek nyeluk Mas aja Kang. Oyok kancane ngarit iki enek nyeluk sing lanang kek barang iki. Nanti tekek lagi mulih kek. Dari mangsamu bojomu tekek apa piye? Bapak ayah, ibu, bu, dalem ya memuliakan. Apa bunda, bunda, dalem Pak Ndah. Kopi bunda siap Pak Ndah. Loh, memuliakan, pahalane besar. Apa mama, papa, ma, dalem pa, loh, memuliakan. Padahal sing protes ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih, melarat yo oleh. Cuman nek ora sugih ora pantes. Oleh tapi ora. Papamu ning tinduk nimpale tong. Mama ngentas karak. Mama kok ngentas karak. Mama ki ndek pembantu. Mama kok ngentas karak. Yuh, mama opol kok diadol karak bareng. Enek mama adol karak enek. Kiri. Oke lu gue garap. Lengge. Apa abah umi? Monggo umi dalem bah lho. Kopi mi nggih siap bah basa. Ngono lho mulyane. Ada kene sing kuwenyi, ora kiai abah karo umi. Lah mangsamu abah karo umi kudu kiai, wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning tinduk, abah tasih utuk. Lah umi ini kok ngrekap togel iki kan. Siji basa, Bu, basa nggih. Basa. Karo wong liya iso basa karo sing lanang malah ra basa. Padahal njaluk apa ditukokne sampean Mulai jilbab robani sampai robina itu kok nih.
Jaluk binggel itu kok sak kelindingi. Saking sayange sing lanang. Lha nyapa ya kok tukane klinting? Ya lek awakmu metu aku ben krungu ta Dik, klinting. Ngono lho kon. Basa wangele masalah. Nomor loro tandane wong wedok salihah nek metu ka omah kudu wajib pamit sing lanang. Lek sing lanang lila ya budal, lek sing lanang gak lila ya aja. Ya, kula badhe teng peken, hati-hati budal. Ya, kula badhe teng Trenggalek aja, engko tak terne ae. Ya aja budal. Iki mau pengajian wis pamit borong. Pamit, aja kaya wong saiki ora tau pamit. Gelem pamit iki mergo ninggal memean. Mosok ninggal memean lagi pamit ya, mendung aku arep ning pasar awas kudane tak tonyo ndas mulih ya. Iki wong wedok jadi perahu model opo lho. Nomor 3. Lek enek apa-apa suami harus ditaruh depan. Mergo suami jenengan tuh pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ngono lho. Dadi sampean iki lek enek apa-apa bojomu delen ngarep. Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Sampeyan jawab kudu ngene, "Sik, tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah bareng aku nderek, lek ora ya ora lho." Kuwi jenenge sing lanang delen ngarep. Mbak, sida nderek ziarah apa ora? "Sik, tak matur bapake Cacah. Lek bareng aku nderek, lek ora ya ora." Mbak sida nderek arisan apa ora? Cek. Tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah bareng aku nderek lek ora ya ora. Ngono lho. Aja kaya wong-wong saiki, Mbak sida melu arisan sida, melu pira? 5. Gak pamit bojomu to apa? Bojoku manut karo aku. Kuwi wong wedok PKK, pekok. Woi. Mula wong wedok iki gak patek oleh metu ka omah. Oleh metu ka omah ki lek ngaji ngene iki lho, Pak. Lah nyapa mergo wong wedok iki golek ganjaran penak. Taman tak kaya amal sitok ora sah ragat, ora sah modal ganjarane gede. Ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang, nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek, diambung seruput. Iki ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Hajar Aswad watu ning Ka'bah lho Bu. Sampe nek umroh ragat 35 juta. Nek haji ragat 7 juta. Ngono rong keporo iso ngambung Hajar Aswad mergo uleng-ulengan ning kono. Lah tibane sampe ning omah duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Makna murate ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang kok tangane sing lanang cekel cek diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Yo diamalne nggih. Iling-iling arep ning pasar ya, kula badhe tepeken, heeh. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Arep pengajian ya, kula budal riyin, heeh. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Iling-iling. Sing lanang arep budal ning kantor, diling-iling, tase cepakne, helme cepakne, jakete cepakne, tutne koemperan, goyah helme, goyah jakete. Atos-atos ya, Trenggalek sakniki margine rame, mboten usah kesusu. Heeh. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Lha rumang samu wong sugih tok. Saiki karo arite cepakno yo. Tutne koemperan, terus dipeseni goyah sake, goyah arite. Atos-atos ya lek ngarit. Iki tak delok kok isine mboten suketok kok campur semangka to. Jadi sama ngarit mau bajing ya. Wingi telo barang katutan bendina. Dosa lo ya sepurane. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Enak. Sing lanang arep budal macul, diling-iling, macule cepakne, tutne emperan. Bareng lu dilungne goyah macule. Katos-katos bisa lek macul. Wong sak ganti perahu kok do ngrasani jenengan to ya. Lah nyapa? Terus jenengan kok kerep pindah galengan to ya. Sawah kok nyolot tombol kepacul lho sak ngono mbane. Sok ning alam kubur dikempit lho sampe. Ya sepurane pundi astane ya? Cek seruput kaji. Enak yo iki kok diamalne sampean kundur sik. Lawange dibuka terus ngadeg di tengah lawang. Enteni sing lanang mulih. Mosok ketok sing lanang ndang disambut, "Wahai suamiku, pundi astane?" Bojomu mek menteleng karo mlakune. Basa cedhak awakmu kowe bar pengajian kok edan. Wes muga-muga sing rawuh menjadi istri yang shalihah. Sing nomor loro kula sebut loro. Wong sing mesti mlebu
musola sangka pira-pira musolane Allah. Wong tukang adzan ning musola sepele ning donya, tapi tidak teng akhirat digaransi karo Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga. Tapi ora saiki, tapi mula Pak sama ning donya duwe ngamal siji istiqomah sregep adzan istimewa. Tapi sak salate lho ya. Ku adzan tok. Ora adzan klitik-klitik mulih. Lho bro, ora jamaah dari Paluman kon adzan. Oh, pekok kowe iki. Lho lek ngono clear ibadah ki ora kangge saiki, kangge wis ngene yuk, ben gampang nih. Kabeh nyawang wetengku. Ora lho yuk, bayi ning kandungan kok diparingi sikil lho kangge apa? Apa ning kandungan kon playon, kok diparingi mripat apa kon nyawang, diparingi lisan apa kon nyanyi, diparingi jalan depan kon pipis, jalan belakang kon nyek. Bayi niku protes. Gusti, apa kula kok diparingi sikil, tangan, lisan, kemaluan dan lain sebagainya? Kula mboten butuh Gusti. Kula teng kandungan iki butuh kula mek sitok apa plasenta. Bayi iki protes, bayi iki lagi iman, bayi iki lagi sadar setelah bayi iki pindah nang alam dunya. Ya Allah, tibane sikilku kangkene saiki, tibane lisanku saiki, tibane kupingku saiki. Silit kene kandungan ra kanggo, tapi akeh ning jati prau. Enek ibu lahirnya anak ndak disilit, ibuke bingung lek dadak disilit. Artinya apa? Awake dhewe iki ning donya Gusti, kula damel apa kan salat, damel apa kan pengajian, damel apa kula kan poso Ramadan. Kula ning jati prau butuh kula mek sitok apa duit. Sampai lagi sadar setelah pindah nang alam kubur, ya Allah, tibane salatku kangkene saiki, tibane deres Quranku, poso Ramadan, hajiku, sedekahku mek saiki. Mula lek enek wong jati prau urip ning jati prau kok gak salat, besok lek pindah ning alam kubur koyok pindah bayi nang kandungan dalam keadaan cacat. Ning kandungan sikil ndak kangge, tapi pindah nang dunya lho kok disikil aku kok ora, kok diberipat aku kok ora, kok DL kok ora. Awake dhewe wis pindah ning alam kubur akan menangis kok diteres Quran aku kok ora. Kok di pengajian aku kok ora, kok di salat aku kok ora. Iya, pancen ning dunya iki gak salat gak masalah. Koyok gak masalah sikil nang kandungan. Gak masalah. Ning kandungan gak disikil gak masalah. Lagi bayi iki ndek masalah wis pindah ning dunya. Mula bayi iki yo takut malaikat, kula kok diparingi sikil ning kandungan damel napa? Malaikat jawab, "Sok." Kula kok diparingi mripat kangge apa? Sok. Kula kok diparingi silit kangge apa? Silit ki ning kandungan ra kanggo. Sok lek wis pindah ning donya, nak ini yo bingung. Deal. Wes lek ngono ayo awake dhewe ibadah. Karena apa? Perjalanan kita masih mula nyapa ya Pak Bu, awake dhewe iki lek urusan donya karo urusan ibadah kok semangatane urusan donya iki. Wis ora kiai, ora santri, ora pejabat, ora rakyat, nek ngomongne donya iki sampe semangat masyaallah. Awake dhewe iki lek urusan donya di prinsip apa? Ojo sampai kalah. Duwe omah ojo kalah, duwe montor ojo kalah karo tangga dulur kanca. Duwe mobil ojo kalah karo dulur tangga kanca, duwe klambi ojo kalah, duwe kalung gelang ojo kalah, duwe jilbab ojo kalah. Yu jilbabku robani, tekku lho robina. Yu aku tas tuku lemari es piro 1 pintu, tekku 2 pintu. Kono nyat apik tekku 3 pintu, kono nyat larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe lek urusan donya kok ojo kalah. Wis ta urusan donya wis ojo kalah. Tapi nyapa mbosok urusan ibadah, awake dhewe kok gak ndek prinsip ojo kalah. Roh tanggane jamaah ning musala Al-Ikhlas domblong. Kok ora terus yo lek budalmu jamaah ning musala Al-Ikhlas sak bari azan aku ojo sampai kalah. Sak durunge azan kudu budal, gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah, pendak sawal nyawal, pendak Senin Nyenen, pendak Kemis ngemis domblong. Kok ora yu lek wis sregep poso Senin Kemis ki ojo sampai kalah, awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasu'a, Asyura, Tarwiyah, Arafah aku kudu poso, gak enek. Kalau urusan dunia kita ojo sampai kalah, tapi besok urusan akhirat prinsip ini dibuang di pantai selatan. Sing nomor loro, urusan bodoh dunia awake dhewe di prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Dewe omah ning Jati Prau tuku perumahan nang Durenan, nang Duren tuku perumahan nang Trenggalek, nang Trenggalek tuku perumahan nang Tulungagung, nang Tulungagung tuku perumahan nang Brio. Wis terus pengen tambah.
Di sawah cekal 100 pengen 200, 200 pengen 300. Lek donya ki pengen tambah. Sampai pegawai negeri ki jenis tahun ki 12 wulan. Digaji ping 12 ya njaluk gaji ke-13. Ki opo enek lho bulan ke-13. Kok lucu Indonesia ki enek wong ra megawe digaji ki ya ning Indonesia. Enek apa ora bulan ke-13? Ora enek. Lho ngene karo pemerintah kok digawe gaji ke-13 lho bulan sing opo? Lah gitu, pemerintah ya Allah. Mengaku jalan ngrasakne. Mari dikai gaji ke-13 njaluk nek gaji ke-4. Ki opo enek ke bulan ke-14. Astagfirullah. Ya ngono ki manusa ki lek donya ki pengen tambah Pak Lurah. Lho jenenge dikai dadi lurah 6 tahun lho tambah 2 tahun iki. Ya ngono ki manusa Pak Lurah, wis dikai 6 tahun nyok ya. Donya ki ngono kuwi lek urusan donya pengen ya jelek urusan ibadah. Sampe delok sing jamaah ning musala lak panggah kuwi ora tambah-tambah. Wedok iki papat yutun, yujah, yusri, yujem. Tapi lek donya pengen tambah, sing ra jamaah kok pengen nambah jamaah ya ora. Sing ra salat kok nambah ora, sing ra tau tahajudan tukan ora kok pengen nambah. Awake dhewe lek urusan ibadah ora tambah kira tau susah. Nongke. Tapi lek donya pengen tambah ibadah blas. Alah yo awake dhewe dadi wong Islam ora iso maca Quran. Ayo to yo nambah-nambah ben iso maca Quran. Ayo to yo awake dhewe iki ning musala dirapatne dienekne TK. Apa kuwi yo taman kawah-kawah. Ayo ning musala Al-Ikhlas pendak malam Rebo bar magrib sampai ngisa. Engko matur ning pengurus takmir, ayo dienekne pengajian ibu-ibu sing sepuh, engko golekne ustaz, pengen nambah maca Quran bih dah ning mulyane. Bar magrib ning musala Al-Ikhlas rame malam Rebo ngaji bareng ora ro tak kasro diwaos jemblem. Yo ora pengen ya awake dhewe. Tapi lek bondo pengen nomor 3 urusan bondo dunia dia di prinsip apa selalu betah. Lek ngomong nih dunia bayo jenenge ning sawah lho budal petang mulai betang ini ya betah. Jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi ki ya omahe Jati Prau ki lho dinas iki ning Tulungagung mbah dina nyang ki ya urusan donya sampai enek toko lho saiki jenenge toko Madura. Ku saking betahe buka iki 24 jam. Sampai enek ning Malang iki toko Madura buka 24 jam. Kiamat buka setengah hari oleh jan edan ya. Sampai ditulis ya. Lha tidak urusan donya iki 24 jam ki awake dhewe betah. Jenenge ndelok dangdut akademi ki lho. 6 jam iku kudu ngising dimpet. Wis menusa kena urusan dunia betah. Mbok urusan ibadah blas ranti betah. Deres Quran 5 menit diucap. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet nengen, selonjor ateko, selonjor teko dilak-diluk noleh mulih nyai wis ora betah. Mulai nek kiai kok ngimami sholat taraweh kok kalem, ora payu. Ngibadah ki ra betahne kok. Lha kok ngimami sholat taraweh bismillahirrahmanirrahim. Imame salam makmume biar. Napa bro kere menek imami kalem ra enek tajilane pisan. Sing laris sing bismillahirrahmanirrahim waris. Lha apa pancen ibadah ki ra betahne. Mula kiai NU kecilian kula lek ngimami tarawih mesti cepet. Mergo traweh NU ki 23 rakaat. Ngono lho. Mula karo kiai mbiyen rada cepet aja kalem-kalem nemen mergo ngibadah ra betahne. Ya lek dulure awake dhewe Muhammadiyah kuwi mek 11 rakaat cara kalem pantes awake dhewe ki 23. Ngono lho. Nanti sing kiai aja kalem-kalem nemen tek umatmu kok. Wong kula ngimami teng masjid iki kiyaine sepuh. Lek enten kula iki mboten purun sing sepuh iki. Dikekne kula. Lha ngene akhire sing arep traweh pendak arep traweh nginguk sih. Sing imame sing tuwek apa sing nom. Ketok sing tuwek lho kok kabur to padha.
Iya wong tuwek jenenge wong tuwek ngimami kan kalem. Oh, Pak Lukman cocok nyampitut nyeprakat bayi. Ya tenang. Nek kiai ngimami tahlil lek ndonga dawa. Wis sing mburi lak bengok. Amin. Amin. Berkate lak titeni. Mereka manusia kayak urusan ibadah kira betah. Mula nuwun sewu Pak Lurah jenengan mau pidato kono bengak-bengok ya ngono kuwi ra betah ngono kuwi pisan. Ayo kita bar iki lho. Sampeyan delok nek enek wong masrahne manten kok mulek kanggo sing belak muni nggih. Nggih. Karepe mudhu lah. Pancen manusia. Lha tenan ora dibetah. Tenan. Nggih napa mboten Bu? Mulai urusan ibadah ra betah nek kiai lek ngimami tahlil mesti duwawa. Adik kiai ne ajek tekone keri. Wis lek ngimami duwawa tekone keri. Jamaah sing teko dhisik kabeh batine padha. Wong teko langsung batin mudiar dhek teko. Iya, engko mulai jam pira. Tenan. Mula Kanjeng kula niki jane pengen ngombe, tapi aku wis mesti apal. Kalau aku ngombe mesti ibu-ibu muni anak sing muni ngene, seger. Jadi gaham. Tak ombe golek wis mari donga. Nah, iki lek tak ombe seger. Kuwenye seger. Lah nggih. Mula Kanjeng Nabi niku nate dukani sahabat mergo nyapa ngimami salat bar Fatihah niku maca surat Al-Baqarah, Pak. Kowe iki piye to? Apa ora ngerti lek sing makmum kuwi selak nang pasar, selak ngeterne anake sekolah, selak ngedusi anake selak. Apa kowe ora ngerti lek ibadah kira betahne? Kanjeng Nabi ndak pernah dukani sing bar Fatihah maca kulhu, Pak. Artinya apa? Pancen urusan ibadah kira betahne. Ngoten lho. Nggih napa nggih? Jenenge ning mriki kecamatan Karangan iki. Jenenge ning Karangan melu gerak jalan 10 kilo lho ya betah. Lho omahe karo Masjid Al Ikhlas 10 jangkah lho ya ora tau nyang. Ya apa ora? Padahal sampean gerak jalan iki mlakune ngene diatur iki musuh iki ngene. Lek ngene ora sah. Lho gerak jalan 10 kilo lho kuat. Omahe karo musola 10 jangkah lho ya ora tau nyang. Padahal sampean mlakune musola karo mundur ya oleh, karo joget ya oleh. Lha penak ta? Dolek gerak jalan kuat kudune jamaah ya. Wis jenenge melu karnaval macak manten lho. Roke copet. Lek mlaku mek kenduk. Lho 8 kilo ya teko finish. Omahe karo musala alih kalau mek bolong jangkah iki lho. Ora tau nyang alasane men kok setahun. Wis jane menstruasi apa mencret. Melu gerak jalan melu karnaval lek gerak jalan karnaval kuat nang pengajian ya kudu jamaah ya kudu silaturahim ya kudu ngono lho yo nggih napa nggih wes nyapa awake dhewe urusan bondo donya kok semangat urusan ibadah gak semangat sitok jawabane mergo urusan bondo donya dibayar saiki urusan ibadah dibayar nyapa ning sawah sampean betah nggih mergo nandur pari saiki sampean saiki panen nyapa nunggoni toko betah mergo nunggoni toko saiki nek wong tuku sampean oleh ban nyapa omahe jati prau dine sinang Tulungagung bendina nyang betah mergo dadi pegawai saiki sampean saiki bayaran tapi lek ibadah sampean kon tandang saiki sampean Allah lek bayar jenenge udan deres lho campur bedek diundang genduran lho 8 kilo nyang padahal udan deres lho 8 kilo diundang genduran ya budal omahe karo masjid mek 8 jangkah lho gremes lho ya ora nyang jamaah lah nyapa mergo lek genduren berkate saiki lek jamaah berkate lho sing marak
Tapi tak lem sone iki jan penak tenan sone. Jan ngaji aku jan cocok ngene iki sone penak. Sing ndak penak wis dunggahne ro ngaji ya mul. Lek sone jan wis jan jelek nek nata ki jan mening hupere didepne rene kabeh. Jan mening iki janan iki. Sampe nek ngundang ngaji aku ngundang sone iki neh ya. Tapi MC ini somben aku langsung dunggahne lek munggah niku. Pene kadung tenger-tenger ning kene lho kapan pidatone iki aku ngono. Akhire kliti-kliti mudhun gini Pak Lurah. Juk kere aku ngene. Jadi permasalahan ini permasalahan iman terus enek sing batin. Wo mergo dibayar sok niku Pak Lukman ibadah abot. Jadi sing penak ngeten mawon Pak Lukman, ibadah kan bayar saiki ae. Ben awake dhewe semangat koyok nyambut ga tak aturne nang malaikat. Malaikat enten usulan king jati perahu. Ibadah kan bayar saiki. Akhirnya diatur ning Allah Gusti enten usulan kersane semangat ibadah. Ibadah kan bayar saiki mawon mboten sasuk. Akhirnya Allah dawuh, lho lek dibayar saiki donya yo mandek to malaikat. Donya yo berhenti total. Mila Gusti wis tak bayar sitok kan. Sitok salat umumno. Sapa sing gelem salat tak bayar kontan ning isor sajadah nek dhuwit 100.000. Wis umumno tak bayar kontan. Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Sedaya warga Trenggalek ingkang purung salat dibayar kontan teng andhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Pak, sampeyan mireng Bu isuk budal nang masjid salat subuh. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam. Sampeyan buka sajadah oleh duit 100.000 tenan. Allah gak nulayani janjine. Salat dibayar 100.000. Mari ngoten sampean salat sunah fajar utawa qobliyah subuh 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Akhirnya dikomati subuhan salam 2 rakaat, buka sajadah oleh 100.000 neh. Pak, sampean subuhan mulih nggo dhuwit 300, ibuke cacah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak Dir atau ning sawah rakire salate oleh duit to. Sing duwe warung toko tutup, nyapa to warung ora kere salate oleh duit. Lurah Jati Perahu mengundurkan diri. Antara apa Pak Lurah kok mengundurkan diri? Ora kere aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara salat tok dibayar saiki sing dadi tentara leren, dadi polisi leren, dadi dokter perawat leren, dadi guru leren, petani pedagang leren, kabeh wong berhenti beraktivitas, kabeh wong meksa. Wis salat tok dibayar saiki geger dunya. Kabeh wong mandek sampai tukang ceramah leren. Iki diundang Jati Perahu ranyang ya lek panitia lali, Pak Majid lali nak oleh oto-oto. Karwan salate oleh jadi gak dibayar saiki karepe Allah dibayar ben donya ki ben berjalan normal. Nomor loronya apa to kok ibadah sampean kok dadak diwehne sok ora saiki. Heeh. Mergo lek dibayar saiki sampean ra duwe enggen. Kok deleh endi? Enten dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis. Cara pendak Jumatan yo bojomu mulih nggo unta sitok, sesasi 4, 10 sasi 40 kok deleh endi? Titipne tanggane rungokno tanggamu untane ya akeh. Didol sing nuku sapa kabeh duwe, dibeleh sing madyang sapa kabeh duwe. Iso awakmu liwat ning dalan emprit kangelan mergo sak dawane dalan emprit letong tok. Wis genah ora? Iso Pak, sampean pendak arep Jumatan tukaran karo ibuke cacah, arep nang Diah Jumatan. Ora usah budal. Lah nyapa? Golek suket angel. Sing nimpale tong rae. Mula ora dibayar saiki mergo dibayar saiki gak duwe nggen. Mula Pak, sampean sregep Jumatan. Allah wis nyiapne alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan wis disiapi sok ning kono kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan, ora saiki tapi wis genah yo. Iso sampean golek dalan tok wis bingung, mlaku jinjit dak letong tok ya Allah. Ya
Wis enek dawuh. Sapa wonge salat sunah sadurunge subuh, jenenge qobliyah subuh. Sampe niati aku niat salat qobliyah subuh 2 rakaat utawa salat sunah fajar sami. Niku ganjarane khairum minad dunya wa ma fiha, luwih apik tinimbang donya sak isine. Nek dibayar iki kok elek. Wes, mula ning donya mek sitok sabar. Ayo tetap beribadah. Toh akhirnya dunia juga akan kita tinggalkan. Iki wis mulai ra betah. Lho, lek wonge mulai ngadeg gede-gede. Lha iya ngono kuwi ibadah gede-gede. Lho, ora balik wonge, ora balik. Balik para wonge. Wis kira nek sing mulai sitok engkas tak dongakne sing lanang wayuh. Wis ra betah. Ya ngono kuwi ngaji ki ra betah, Bu. Ibadah nggih. Dunia juga akan kita tinggalkan, pesta pasti sampean tak dudui, aja kebujuk karo donya. Sing marakne awake dhewe abot ibadah ki ya kebujuk karo donya iki lho. Donya niki Pak, kaya apa? Tetep enek ulama sing dawuh, ada 3 hal yang tidak bisa kita hindari dalam dunia ini. Yang pertama adalah masalah. Sama ini. Artinya dunia ini kok bilang nih kaya apa? Duduk panggilan penak. Penak ki panggenane nang swarga. Lho kok enak uang jadi perahu sampai ra salat sampai ra Jumatan. Lho kok uripe ning donya penak lakonono Pak. Tapi ora mungkin niku. Mergo donya ki duduk panggenan penak. Delok leh ngorbane Jumatan, ngorbane salat, ternyata ning donya awakmu ya ora penak. Lah lek ning donya ora penak, terus ning akhirat ora penak, terus kapan nemu penak niku lho maksud kula. Bene awake dhewe ning donya ora penak, sing penting sregep mergo penak iki panggenane nang swarga. Donya ki panggenan masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Loh, mobil loro karo mobil telu ki masalahe gede mobil. Omah tingkat karo ora tingkat masalahe gede omah. Bondo ki saya akeh ora saya penak, saya masalah. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Mosok rabi tenan ya Allah sing wedok kenyi. Sembarang dijaluk rabi 10 sasi. Lah kok sing lanang kuru lah kok setahun terus. Nggih sama takon iki lho Pak tentara. Arep dadi tentara ki masalahe kaya ngono. Melu ujian iki. Mosok wis dadi tentara yo ternyata yo panggah Mas. Bar dadi tentara ya Mas. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya. Bar dadi lurah ya. Sampeyan delok Pak Jokowi. Arep dadi presiden koyo ngono kae masalahe. Wis dadi presiden ya masalah. Bar dadi presiden ya Cek. Dadi kuyo-kuyo jadi jasahe palsu. Tak sampeyan lek pengen roh ijazah sampean asli apa ora takono Roy Suryo Pak. Wis ngono kuwi donya. Pengen dadi presiden, jadi dadi presiden Mas. Saiki lho ujian Sumatera kayak ngoten iki. Ya wis ngene iki donya. Maknane ngene, orang ibadah ya masalah. Takono yu tanggamu sing gak salat yu, kowe gak salat iki ayem ya ora. Lah kowe sregep salat apa ya ayem ya ora. Lah ya padha, iya ning donya padha. Sampeyan gak salat di masalah, aku sregep salat ya di masalah. Bedane yu, sok lek wis aku mati insyaallah gak di masalah. Tapi lek sampean ning donya ora salat masalah, sok ning akhirat masalah neh. Lah terus kapan sampean keluar teko masalah? Jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang sebentar. Dunia akan kita tinggalkan. Lah sangun lek wis mati iki mek wong ibadah yo ora nek sing abot. Salat yo suwi ping 5. Sak salatan lek 5 menit yo mek 20 menit. Urip 24 jam kon salat 20 menit. Sing 23 jam punjul 35 menit mbok cangkruk ning arep HP oleh. Kebangetan wong ra salat. Lho tenan, Pak. Nek wong sampe macul koyo ngono sampe wis semono yo ngapunten. Yo ora sugih-sugih panggah rekoso. Lha wis ning donya rekoso ning akhir lho rekoso neh. Lha terus kapan kowe keluar teko rekoso? Sing melas neh wis melarat, gak salat. Lha terus ayemmu ki lho kapan? Belarat gak nyolat terus ayemmu
Besok lah nek tanggamu melarat gak salat bengok ana yu. Melarat gak dolan terus ayemu. Lek dhek nguber mlayu-ayu. Oleh mandek nek melarat. Lho lek melarat jegep salat kan juga nemen-nemen ning donya kangelan, insyaallah ning akhirat gak kangelan. Sing tak gumuni nek ning Jati Prahu enek wong sugih, omahe tingkat, tumpakane Pajero, tumpakane Kremri, usahane berkembang, salat ki lek ra jamaah ra gelem. Tahajudan duhaan istiqomah. Salat maghrib tembus isya ndak mulih. Jumatan iki budal jam 09.00. Lah terus Lukman iki lho menangi apa? Donyane akeh kono, ngibadahe ya akeh. Donya akeh, akhirat akeh. Sing mawolasi melarat enggak dolan. Terus ayemu udah melaku wiritane kuwi ayu melarat enggak dolan terus ayemu wong e teko sing melarat enggak dolan kuduke rada lihat-lihat to wong e dene awake dhewe gak duwe apa-apa lho kula kadang nuwun sewu Pak enek bocah ki rekoso ngambut gaene melu bakul kayu ngethoki kayu ning gen sing angel-angel munggahne wis kangelan kula mulih ngaji cek lagi ngunggahne ning truk mulai nyambut ke jam 8 isuk jam 10 bengi rong leren ngono ki lho ya ora salat. Lho kuwi lek mati para jan donya remuk akhirat ya. Melarat enggak dolan. Terus ayemu. Bu salat nggih. Salat. Rewang barang maghrib mulih becek buuh aja pas usume maghrib, usume wong salat. Ning Jati Prahu lek nek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya biuh amplop piro sing ucul iki kok. Mula wong gak sholat itu tidak merugikan orang lain, wong orang ibadah iki merugikan diri sendiri. Akhirat itu tanpa batas, Pak. Ya Allah. Nek wis mati entek wis critane uripe awake dhewe. Wong mati iki nggawa perkara telu. Siji keluargane, bandane, telu ngamali. Sing loro balik. Sing loro ki balik. Mobile balik, anake balik, klosone ki lho. Bojone sing janji sing hidup semati balik. Mbak, nderek apa ora? Emoh. Sing panggah gak balik jamaahe deres Qur'ane ibadahe ki lho. Lho tenan. Ning nyanyi nek mau belani pojok teman-teman milih kok tinggal ndak biok boleh sampean mati kuwi ndak biok sing biok bangga maca Qur'ane pengajian ndak biok mula Sayyidina Ali nate Bu dengar kuburan ini ngadeg ini terus muni wahai penghuni kuburan wahai orang-orang di alam kubur Anda tidak ingin tahu apa cerita keluargamu di Jati Prahu. Tak ceritani. Sawahmu tinggalmu 7 hektar. Tak cik didol karo anak. Jabatamu urung 7 dinamu digenteni karo kancamu. Bojomu sing ayu sing janji sehidup semati tak ceritani urung pendak pisan dirabi karo Kiai Lukman. Cara wong sing ning kuburan iso muni, nggih Sayyidina Ali sing kula beto panggah ibadah kula, salat kula, amal kebaikanku nyolat. Nyolat kangge cuk. Melarat nggak nyolat terus ayemu. Iki sing melarat batin yang ngomong apa? Bon intine Isra Mi'raj salat ya kula mboten ngomongne salat terutama salat mergo salat kuwi sok ngamal sing dihitung pertama kali fa in saluhat sairu amali wa in fasadat sairu amali salat ki apik kabeh dianggap apik lek salate elek kabeh dianggap lek salate genah kabeh dianggap genah lek salate ora genah kabeh dianggap ora mula salat ki cara anggota badan wajah. Mula wong foto KTP iki mesti wajahe. Mergo sampean iki lek nemu foto kok wajah engko lak liyane genah. Oh iki fotone Pak Lukman, iki wong Blitar, tau diundang ning Jati Prahu.
tau gojloki MC-ne mergo diunggahne dhisik urung pidato. Kabeh enek kuwi. Mergo sampean wajah iki kaya wonge anggere wajahe genah liyane ya. Jajal sampean nemu foto adik sikil jajal. Iki sikile sapa iki? Iki lek ndelok nyelepor pecah-pecah kaya wong jadi perahu. Mula anggere salat genah liyane genah. Mula salate aja ditinggal karena ini modal utama di saat kita sowan ning ngarsane Allah. Kanjeng Nabi dawuh kok salate apik liyane apik, kok salate elek kabeh liyane. Lah salat sing apik ijane Pak salat sing jamaah. Mergo salat iki lek jamaah dituku borongan. Wong iki lek salat jamaah ora dituku ijen yo. Sampeyan kok jamaah ning musala kelas sing didelok imame. Kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame ndak khusuk kan? Imame piye mboten khusuk deloken makmume. Pokok anek sitok sing khusuk kabeh dianggap khusuk tak tebas 17 derajat. Akhire didelok mulai lor. Iya kan blas musolandi Al-Ikhlas lah nyapo kabare pantune kepangan mereng dadi sing jamaah mek pikir mereng-mereng tok malaikat ngalih lha nanti kan ajeng kula setip salate lah nyapo mboten enten sing khusyuk aja pripun Gusti panggah tulisan 17 lho kok ngoten al jamaatu rahmati jamaah kuwi kasih sayang sapa sing gelem jamaah mlebu nang kasih sayangku panggah tulisan 17 derajat. Sampeyan percaya ta kayu ki sak kilo payu 5.000. Napa enten enek syaraté sitok gak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kalau ning pasar Karangan nek bakul rambutan digantung. Mbak, rambutane pinten setunggal kilo? Gangsal 1.000, Mbak. Terus sampean muni, niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule menteleng sampean ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan regane padha karo ora trimo kayune yo rungokno. Sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Lah awake dhewe iki derajate derajat kayu, lek pengen payu larang nemplek masjid ki lho. Masjid ki Baitullah sing marakne larang kuwi nemplek musala sing wis diwakofne niki lho. Niki dadi tekane Allah sing marakne larang ki lho nempleke jamaah iki lho yo. Jamaah nggih. Aja salat dhewe, lek salat dhewe sampean kudu khusuk. Lek khusuk ganjarane sak derajat, lek ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe ki tak reken kendel. Ayo jamaah. Inilah intine Isra Mi'raj. Awake dhewe harus meningkatkan nilai kualitas salat yaitu dengan berjamaah. Pun para hadirin mulai awal hingga akhir, ya Allah meh 2 jam. Padahal enek sing urung tak sampe nih, apik jane iki sing arep tak omongne. Piye diterusne nggih? Wah, tapi wis bengi iki. Nggih apik lah, apik sing arep tak omongne iki timbang mau. Lah tapi wis bengi iki. Apik lho Pak Lurah iki sing arep tak omongne iki, tapi wis bengi iki. Apik sing arep tak omongne. Piye diterusne? Wis bengi kok. Apik jane. Apa ngene ae ngene kesepakatan sok ben ngundang neh ngene ya. Pun mugi-mugi barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri salih-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh lamun sedo ya Allah pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subulal salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha wa dhurra min al-badan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya piantun ing hadir wonten majelis pengawasan menika ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya warga Jati Perahu ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sedaya mawon usul-usul Pak Lurah panitia menawi wonten atur kirang saya pangapunten. Wassalamualaikum